Satriya gagah gedhe dhuwur. Sapa jenengmu? Panenggak Pandhawa Bratasena sapa? Iki satriya saka Jodipati. Jenengku Jim Jayalaga ya Dandun Wacana. Aku isih ngeman karo kowe. Yen Gandharwa liyane iso nduk remehke nanging adu arep karo aku. Kan urunga iki bakal dadi ndokiye. Yen pancen kowe dhewe kasatriyan sisan gawe. Ndak jaluk dina iki tak nggo mukti wibawa karo dulur-dulurku. Ndak ulungake waton kowe pinter jebol diadaku. Model-model waduh. Wah. Jebol diadaku. Ah. Kahaning Stinggil negara Ngendraprasta iki patih Damdarat. Inggih kaluhuran Sinuhun Prabu Yudhistira kenging sowan. Langkung rumiyin ngaturaken sembah pangabekti kunjuk sinuhun. Iya Damdarat pus ndak tampa semengko pengawak Bajra Sigra mawa kita. Semuning gendong wigati ana parigawe apa? Wah. Meninggih kaliyan matur sisih nyugung samudra pangaksami. Ngaturaken kedrawasan ingkang dumados wonten ing Wanamarta. Mboten grahita lamungta jroning wana dipun sasak dening para satriya ingkang naminipun Pandhawa. Kula kaliyan Prawadyabala sampun budidaya parandene para wadyabala saking Danamarta sami mundur lan boten saged nandingi dumateng kaprawiranipun para satriya Pandhawa. Lah samangke Purbawasisa kula aturaken dumateng Paduka Sri Yudhistira kados pundi kerampunganipun lelampahan menika Kanjeng. Yen pancen kaya mangkono mbok menawa apa pancen satriya iki ingkang trep bakal ngemudeni negara Ngendraprasta. Dandun Wacana Suparta lan kembar. Ayo ditemoni para Pandhawa. Dijajaki sepira santosaning jiwatama tumrapi para Pandhawa iki ayi. Kakang waran enak becik besok mendemo baris
Watmara Sangarajuna Desmunira kamanungsan sawangnya gendrek memanis iringe dikamantian ana satriya bagus wani ngrusak kaendane wana marta ngaku sapa jenengmu lan saka ngendi diwanungake panengah Pandura Den Permati kowe pawongan cap katon cat ora sapa iki satriya saka Madukara jenengku Jim Suparto aku ngeman kelawan gantengmu ngeman karo kebagusanmu tata gelar iki wana bebondotan nanging kratone para Gandharwa lan kewan galak janji ora enggal bali ora enggal lunga saka papan kene ora nganti kentong subuh kowe bakal dadi pengewan-ewan yen pancen panjenenganmu kagungan wujude kasatriyan malah sisan gawe palungguhan iki kasatriyanmu Madukara ndak jaluk saya wani kowe karo aku apa abang yen pancen kepengin ngrebut kamukten Madukara langka ana bangkene Suparto ing kene dalan patimu monggo paruh godhel jaringanmu.
Ah. Tambah marang aku jenengku Raden Pinten. Kowe sapa? Duma Granti. Janji ora minggat lakon ilang nyawamu. Ayo maju apa ngarsa. Oh. Oh. Lho. Wah. Wah. Oh. Loh. Hot. Hot. Ayo, Raden Tangsen tandingmu. Ora minggat ilang nyawamu. Ayo. Wah. Wah. Kumambang katonku mawang bisa nyoman nampak isih manaut sigro marang risang ayo Satrio gagah gedhe dhuwur. Sapa jenengmu? Panenggak Pandhawa Bratasena kuwi sapa? Iki satriya saka Jodipati. Jenengku Jim Jayalaga ya Dandun Wacana. Aku isih ngeman karo kowe. Yen Gandharma liyane iso nduk remehke nanging adu arep karo aku. Tan urunga bakal dadi ndokiye. Yen pancen kowe dhewe kasatriyan sisan gawe. Ndak jaluk dina iki tak nggo mukti wibawa karo dulur-dulurku. Ndak ulungake waton kowe pinter jebol diadaku. Udel-udel waduh.
bal diadang ah tan samara pamoring sukma inuk semaya winah ya ing asepi sinimpen telenging kabu ucap kacarita kaya mangkono gempung tiasira Sang Prabu Jem Yudhistira dupi mulat para kadang Gandharwa ingkang musna prasasat tanpa tilas kasor tanding kalian para satriya Pandhawa kawis tinggal netra mencorong asta anekem kerep kanawaja bremijil kang riwe kaya dineres gegering sarira ambabar Prabawa Gura mawalikan melar sarirane dadi brahala sak gunung mareka den prayitna semoyo eka balik tiyane kandayane Trisunya Purnama sasi ampun mandheg mangu Gus Dara Puntadewa
wong sing teteken tekun bakale katekan gayuh luhur bakale misuwur sedya kang suci bakal manggih basuki kadangmu sekawan sampun kelampahan anggaduh kamulyan kantun sampeyan sing durung ngatonake kaprawiran sak mangke kang rayi Bratasemna sampun pikantuk kamukten kasatriyan Jodipati ingkang rayi panengah pun permadi pikantuk kasatriyan Madukara kembar kemanikan pikantuk sawu jajar kalian Bumi Retawu sampeyan aja kendho sampeyan aja nglokro sampeyan iku mbarepe Pandhawa Yai Semar Hiyo kula kang mangkono aku njaluk panjurungmu ya Kyai nggih mesti kula badhe caos donga ning mang enget-enget piweling kula sing jenenge kasantosaning raga niku kalahe karo alusing jiwa utama landhepe gaman iku kalahe karo tulusing pambegat mang pirsani mencorong srengenge saka jagak wetan muga-muga dadi ungup-ungup wiwara pepadang kari sak sliring bawang sampeyan kudune entuk kamulyan obong Toto Pandhawa tata katisaya Indriyakasara Maruta Pawana Bana Margana ladala Wong tete Hyang Kalaludra Mas Patik Raja Dewaki Raden Puntadewa yogine ora gelem rawasa karo aku. Ora gelem Bandayuda tanding karo aku. Mongko yen kowe bisa ngasorake kridhaku, kraton Indraprastha sak wutuhe bakal tak pasrahake marang sliramu Raden. Sing gedhe pangapuramu Sang Prabu. Tumrape Puntadewa ngalahke wong liya kuwi luwih gampang tinimbang ngalahke nepsune dhewe. Sedyaku mung gayuh katentreman sarta kamulyaning bebrayan. Ora nedya golek mungsuh gedhe-gedhene gawe pepati. Apa yen kowe wis entuk kamulyan, kowe bakal golek kondang, kowe kepengin dadi wong sugih. Kanthi sugih bondo kowe bakal tumindak sak gelemu dhewe benerke sing luput ngluputke sing bener nginger marang jejeke ngadil luput kang dadi pandhawamu sumpahe Puntadewa mung mligi mujudake kerukunan lan katentremane sagung dumadi lan aku ora bakal nutuk mripat mbuntu talingan weruh kawula kajiret dening kasangsaran mula prasetyane Pandhawa
luwih becik lebur tumpur tanpa dadi yen ora bisa mulyake wong cilik. Wah, adalah. Dene utamaning nata berbudi bawa laksana lirik berbudi mangkono Raden Puntadewa ngerti ya dadi ratu kuwi beda kelawan para kawula. Yen kawula wenang ukur karo uripe dhewe nanging yen ratu kuwi manungsa ingkang sinampuran pakaryan ngatur kendho kencenging pranatan butek beninging swasana praja kuwi ana pundhake Narendra. Pruhanana ya Raden, negara Ngendraprasta iki negara ingkang jembar dumadi saka pulo sewu ingkang bebanjaran sarta dumadi saka pirang-pirang golongan suku bangsa agama adat lan budaya. Dadi ora gampang ngendhaleni sarta nata marang Indraprasta. Lah banjur upamane Raden Puntadewa jinejer dadi ratu ana negara iki, apa sing bakal nduk tindakake Raden? Sang Prabu pancen kepara nyata wong dadi ratu kuwi ora mujudake bebungah nanging amanah. Tegese kudu wani tanggung jawab sakmutu-witu marang katentremaning praja. Marmane Puntadewa sakadang wani babat Wanamarta iki yekti wis ana gegebengan kinarya pepakem anggone bakal mangkreh tali kemudining kaprajan kanthi srana patang perangan kang ora bisa dipisahake. Ya kuwi ingkang sepisan negara Ngendraprasta, angka 2 Pancasila, angka 3 pranatan hukum praja sarta panunggal kerukunane bangsa. Banjur kababare kuwi kepiye? Ingkang sepisan negara Ngendraprasta yekti kinarya wadah panunggaling kabeh para kawula. Angka 2 Pancasila ingkang isine bab panembahing kawula marang Gusti, welas asih mring sesama, ngandhelake rasa kamanungsan, nggedhekake rasa panunggal, ngrampungke perkara kanthi mupakatan lan kawicaksanan, satemah adil bakale warata sinandhang para kawula. Dene angka 3 ya kuwi pranatan hukum praja kanggo njejekake adil lan bebener minangka srana tentreming negara. Ingkang pungkasan ya kuwi panunggal kerukunane bangsa nadyanto beda agama, budaya, golongan, suku bangsa. Yektine bakal mimbuhi kuncarane praja lamun to ing sesrawungan tansah ngurmati lan ngajeni marang pepadaning titah kanthi samak sinamadan daya dinayan sahayek saeka kapti sarta anjiwa dadi sajuga nunggal bangsa, nunggal basa, nunggal negara nadyanto beda nanging tetep siji ya kuwi Ngendraprasta. Nan sembah miring ulun kapur porisang murbengrap Raden Puntadewa, pangrasaning atiku kaya lumaku wanci pangklong kepapak obor sewu.
Sakwise aku mirengake apa kang dadi pangandikamu ingkang purwa madya wasana kabeh sarwa utama. Tegese ripalungguhan iki aku ora bakal tidha-tidha masrahake negara Kencana Nyendraprasta iki marang para Pandhawa. Kejaba saka kuwi Raden, Wruhanana sejatine Nyendraprasta iki kagungane Wangku Kulon Bathara Indra, mula sinebut Nyendra Parahasta. Kaendhane negaramu iki saprawalune kahyangan Salendra Bawana. Mula kang mangkono walien saka alame lelembut dadi alame menungsa, bangunen jiwa ragane para kawula satemahan ndadekake negaramu mulya wibawa kuncara Jayeng Bawana Raden. Kejaba saka kuwi anggenmu dadi ratu kudu bener-bener ora mikolehake diri pribadi lan golongan sarta keluarga, nanging uripmu sak wutuhe kudu ndok gunakake kanggo tresnani marang alam sak isine. Nyendraprasta dumadi saka menungsa Gandharwa lan bangsane satu. Telu-telune mau aja nganti sinangsaya, aja nganti ndok pulasara, nanging kurmatana merga padha-padha titahing Gusti ingkang Maha Nasa. Lan maneh Raden, sakwise jeneng sira sakadang antuk kamulyan nugrahane pangeran, wajibe kudu ngunjukake rasa syukur marang purbane Hyang Agung. Kanthi srana ya kuwi kowe nganakno sesaji ingkang sinebut sesaji agung utawa sesaji Raja Suya. Ing kono wong sak jagat bakal nyatet kautamane para Pandhawa ing tansah luhuring budi anggene mangreh jagat ngamarta tumuju marang hayu lan rahayu Raden. Kayune Purwa sejati
ilir-ilir tandure osu kang itu sinugraha dening Gusti ingkang Maha Kuwasa. Pripalungguhan iki anggonmu mbanting raga meres kringet linambaran sucining tekad. Satemah bisa ngunduh kamulyan sapa sing grahita Pandhawa. Lamun tawana marta iki alas bebondotan sing isine mung kewan galak sarta para Gandharwa jebul tinemune kowe bisa antuk kraton Kencana ingkang sinebut Ngendraprasta. Inggih Kanjeng Ibu, tartamtu kemawon para Pandhawa boten badhe kelampahan netepi dumateng kekudangan menawi boten sinebul dening pangestu paduka Kanjeng Ibu. Karana wonten donya menika boten wonten daya kekiyatan ingkang ngungkuli saking pangestunipun paduka Kanjeng Ibu. Ya, syukur lamun to jeneng sira tetep eling anggenmu bekti marang wong tuwa. Ya mung ngene ya nggih. Gandeng ingkang dipasrahi dening Prabu Yudhistira jumeneng nata ning negara Ngendraprasta. Ora ana liya kejaba jeneng sira Puntadewa. Nganggo sangu kautaman anggenmu bakal netepi darmane Kanarendran. Utamaning ratu kuwi syarate ana papat. Sepisan wibawa angka 2 santosa, 3 wicaksana dene ingkang angka 4 prasaja. Kababaripun kados pundi kalilan kula cumadung dawuh Ibu. Ingkang sepisan ya kuwi wibawa tegese darbe pangaribawa ingkang gedhe. Ratu tanpa wibawa yakti bakal aji godhong jati garing. Anane amung numpal keli kombak kumbul dening ombak ing swasana. Wondene satriya bisane wibawa kudu sinangkan saka hambek jujur. Ya kanthi kejujuran para kawula bakal sumuyut lair batin. Kosok baline nadyan to kowe sugih kasekten, sugih guna pangawikan, sugih brana warta. Yen sedina-dina mung tansah tumindak culika demen goroh seneng selingkuh ing kono bakal ilang wibawamu. Nadyan to para kawula sumuyut nanging ana tata lair wae ora kandas nganti tekan batine. Inggih Kanjeng Ibu ngestuaken dawuh. Angka 2 ya kuwi hambek santosa. Tegese santosa lair batin supaya kuwawa mikul marang jejiban sing abot. Santosaning lair raga kudu waras adoh saka suker sakit. Bisaning gayuh raga ingkang santosa kudu demen olah tapa lan sregep olah raga.
Ewadine santosaning batin aja kendhat anggenmu minta pituduh Hyang Sukma kang pamrih tetep ngambah dalan bener lan rahayu. Inggih Ibu. Angka 3 ya kuwi wicaksana tegese awas paningale ora grusa-grusu sarta taliti ing tumindake kabeh kang pamrih bisa mahanane katentreman tumrap para kawula ingkang diayomi. Dene bisane wicaksana mau kudu bisa mujuti lan diwiwiti saka hambek adil. Adil kuwi tegese bisa mapanake saliring kahanan kanthi anut kadiwasaning kodrat sederajat sepangkat setundha sebilik-bilik mapan nggawa empan weruh marang panggonan satemasak tumindake ora grusa-grusu keseluruh waton karep nanging kabeh pakartine kudu tinaliti tinimbang mawa dasar ingkang gumathok ya kanthi gaman kawicaksanan adhedhasar adil mau bakal pratitis anggon munindakake pamaréntahan mangka dadi Ratu Puntadewa. Mun inggih ngestuaken dawuh Kanjeng Ibu. Syarat ingkang pungkasan ya kuwi prasaja. Tegese kabeh tumindak kudu jumbuh kelawan kahanan sarta nrimo marang pandum kodrat lelakon satemah uripe sumeleh ora ngongso ora nggayuh sing dudu sak mestine lan uga weruh sarta ngerti marang gregeting kahanan kang nyata satemah sak polahe jumbuh kelawan kodrat dene hambek prasaja mau bisa mawujud diwiwiti saka demen prihatin mono saka lingganing tembung perih lan ati tegese kudu gelem ngendhaleni karep gelem olah tapa ngurang-ngurangi nyiksa raga lan mulya jiwa nggih Puntadewa. Pamadaring warasitaning ati cuman pokok haniru pujangka dahat muda ing petine marmo kedah pinunggung tamruh yen kenge sami hamaksa hang rumpaka basa kang kelantur tutur kang ketula tinalaten rinuruh kelawan rire mrih padhanging sasmita aduh Kanjeng Ibu ngaturaken panuwun Kanjeng Ibu kula suwun saksampunipun kula mangke jumeneng mangka dados pengayoman negari Indraprastha paduka sampun ngantos kamitigan dumateng Puntadewa sarta adi-adiku Pandhawa yektine Puntadewa ki ampas brabas tanpa daya lamunta ora sinengkuyung dening para kadang Pandhawa sumpahe Pandhawa wis cetha ibarate antiga sak petarangan mukti siji mukti kabeh mati siji kabeh milani Kyai Badranaya pripun Raden pripun aja lali ngelikake marang aku lamun to aku lagi kalimput ya Kyai inggih boten langkung sendika ngestokaken dawuh ning welinge Prabu Yudhistira nalika wau kula nggih derek mirengaken
Wong yen marem wong yang seneng niku ampun lali syukur matur nuwun kalih pangeran. Cara matur nuwune ratu dumateng Gusti sampeyan dijak nganake sesaji agung Raja Soya. Siap langening kalan juara pandamun karang. Golong sedyane gilik kang cipta para Pandhawa nedya mbangun negaring Indraprastha sinengkaken ing ngaluhur nenggih Sri Puntadewa mongko songsong agung dadi ratu wonten ing negaring Amarta. Kocap kacarita ganti ingkang cinarita ora kaya ing mapan wonten negaring Giribajra. Sang Ratu Angkara Marka jogete kumricik swarane.
tata gati saya cendriak sasara maruta Parana-pana margana samirana lan warayang kanca bayu wisikan kulingan limo waladala Raja Manik sejati ning alam ingkang tinut ing jagat kadang-kadang Narpati becik Yai Hamsa Dimbaka kelawan Supala kawula nuwun wonten timbalan ingkang ngadhawuh Sinuwun Prabu Jarasandha wonten dawuh Kanjeng wonten dawuh sinuwun apa to darunane kuwi adoh ndak awe cedhak saya ndak raketake ngadhep ana ngarsaning sun ing Pendopo Agung negara Giribajra nadyan kaya ngapa lan kepiye kudu tetep lestari ngrembaka anggonku nyembah kelawan Bathara Ludra anggonku nganakake sesaji Raja Ludra ya kuwi kudu ngaturake didhaharan kelawan Sang Hyang Bathara Kala wujude ratu ingkang cacahe 100 monggo ripalungguhan iki Ripalungguhan iki aku wis kelakon ngunjara Narendra ingkang cacahe 97 tegese mung kari kurang 3 inggih lajeng keparengipun ingkang badhe dipun incer kinarya jangkeping sesaji Ludra menapa lan Narendra saking pundi sinuwun sing ndak tuding ora ana liya kejaba ratu ing tanah Jawa sing cacahe 3 ya kuwi Narendra Ngamarta Puntadewa Ratu Ndarawati Sri Bathara Kresna lan Ratu Mandura Baladewa mula kewajiban sing kudu ndok tindakake ripalungguhan iki tak wenehi wektu 7 dina kudu bisa ngrangket ratu 3 kuwi mau janji wektu 3 dina utawa munggahe 7 dina kowe ora bisa mbanda ratu 3 Hamsa Dimbaka kelawan kowe Supala sing bakal pakakake Sang Hyang Bathara Ludra budale Wadyabala ingkang pinandhegan dening Ratu 3 Prabu Hamsa Dimbaka Jara kesalian nenggih Sang Supala ingkang ngetan parane tumuju mring tanah Jawa geger mawurahan kang mangkono weh Prabawa gara-gara Jawi Wetan